mongko gangsal jebrika pitutur luhur utawi mauidhah hasanah. Mauidhah hasanah ingkang badhe dipun dawuhaken dumateng panjenenganipun Al Mukarram Rama Kyai Haji Ali Mustofa. Konjuk panjenenganipun Al Mukarram Rama Kyai Haji Ali Mustofa wekdal sasana sabda sagunging kinurmatan dalem sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Masyiral hadirin wal hadiran rahimakumullah. Utaminipun sagunging para yai, para ulama ingkang tansah kula ta'zimi, sahibul bait, tamu undangan, mempelai berdua yang sangat-sangat berbahagia ingkang sedaya kula wau ingkang kula hormati. Bapak kula nate dawuh dateng kula ngeten, le awakmu nak mau idhah nganten aja suwi-suwi, sedelok wae 4 kilo sing perlu mbok terangno. Napa Pak? 1 tahabub, 2 tasyawur, 3 ta'awun, 4 ta'afuf. Niku ature bapak kula. Tapi jere guru kula panjenenganipun almarhum wal mafurlah Rama Haji Ali Syafi'i Kendal. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwadil muslimin amin. Terus saya Ali, santri-santri sok nak mau idhah nganten ki aja suwe-suwe, 4 kilo terangno. Napa yai? Toto, titi, tatak, tutuk. Kenal kali Mbah Yai Ali nggih, tiyang Jampet nggih. Sapa sing gak kenal Mbah Yai Ali? Mimpin NU sekian tahun, tentrem nggih, enak. Tapi jirine masyarakat wali santri lari sing mondok teng kula daerah Sekar kathah kali Tambar. Yu mau idhah ning kene kok dalil dereng. Lah pripun Mbah? Wong kene iki gak usah ngono, ya 4 iki lho terangno. Lho kabeh kok 4. Napa Mbah? Nek wong kene biasane nak daerah kidulan mau idhah nganten ki iso mlumah, mengkurep, modot, mengkeret. Kok elik ngono Mbah? Elek piye to iki? Lho tenan ta wis diguyu karo ibu-ibu. Ngono kok diterangno. Maksude bu sing apik. Kula angen-angen kena apa to wong-wong tek padha seneng 4. Pancen ket kon dhuwur-dhuwure kita niki seneng perkawis sekawan. Khulafaur Rasyidin nggih 4, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Madhab fikih kita nggih 4, Hanafi. Lho gitu. Maliki, Syafi'i, Hambali. Sampai ilmu ya 3, syariat, tarekat, hakikat, ma'rifat. Lah saiki mau idhah 3, tahabub sak mengguri, tatak tutuk sak mengguri, melumah, mengkurep, modot, mengkeret. Sing mbok pilih endi sing tak terangno kita? Sapa muni mang? Hah? 3 ki mbok pilih endi? Sak karepku ya. Ya wis sak karepku, sak duweku. Pe milih cek kewoan. Kondang sing lanang mbek sing wedok gak padha pilihane. Pun kula tak nurut guru kula mawon, panjenenganipun Mbah Yai Ali Syafi'i. 1 tata. Apa sing ditata? 1
ditata niate. Iki penting lho Pak, nata niat niki nggih Bu nggih. Mula nganten niki kula suwun ditata niate. Innamal a'malu binniyat. Sapa sing gak apal? Kuwabeh saya amal ibadah kudu niat, dan iki ibadah ini kah. Mula kudu diniati. Ngantene nggih niat, kula nggih niat, Pak Abdurrahman niat, Pak Yai nggih niat, sing hadir ki nggih niat. Niate napa Pak? Sedaya kemawon iki diniati ibadah. Pun niku mula nek nang wong digawe ana jajan sing ora akeh jenenge jadah. Sejane kudu ibadah. Wali-wali niku nggih ngelingno jadah niku penting. Nah ape Ramadan ini wali-wali gak usah dalil kaya kiai saiki. Marhaban ya Ramadan, boten cukup dayoe gelarno klosone tambalo tenan no. Penting apa Pak karpe mboten kula terangno, so nak diulumi mulutan tak terangno. Pokoknya jadah sejane ibadah. Mula nganten niat ibadah. Kula nggih saestu tak niati ibadah. Pak Abdurrahman nggih ibadah nggih Pak nggih. Alhamdulillah. MC ning ibadah ta ora? Kok ndang golek dhuwit. Artis iki ibadah ta ora iki? Ibadah, aja sangoni Pak Abdurrahman. Gremeng kok. Niki diniati ibadah. Sebab napa enten acara ngeten kadang kleru. Nggih. Jere Pak Lurah jenengan kok menyang Pak Lurah. Lara menyang pripun to iki? Wong wingi bar ditonjok saiki ya nyutat. Lho akhirnya kan niate niat buah. Nggih. Sebab Abdurrahman tamune kok kuat ah Pak. Memper to iki nak ku nampek wis sawi kok. Lah berarti kok panene akeh. Lho. Kadang kiyaine kleru. Pak Yai kok nggih rawuh leh job e. Lho kiyaine iso muni job berek. Allah. Lah sing artise kok menyang Mbak leh tanggapan nih. Wis muga-muga berkah amin Allahumma. Pun ya diniati ibadah. Nek mbok niati ibadah masyaallah dawuh Kanjeng Nabi. Rakaatun utai sak rakaat mim mutaahilin saking wong sing duwe bojo iku khairun luwih bagus min sab'ina rakaatan tinimbang 70 rakaat. Min ghairi mutaahilin saking tanpa duwe bojo. Pengumuman sing di bojo sak rakaat ganjarane tiker 70. Zuhure lare kalih niki mangke tikel 70. Tapi nak gak duwe bojo tetep siji. Rondo enten apa mboten rondone niki? Ngacung sing rondo. Medun Mbah, medun ganjarane kuwi. Enten sing duda ngeten iki. Enten sing duda ganjarane medun ora ndek bojo, mlane nak bar kok ndang cocokan. Piye Dok, cocokan duda karo rondo. Lah ning apa moh nantang gak pengen ngundakno ganjaran to gayane sing lanang. Jirene ngundakno ganjaran. Kula nate ngoten niku teng Temayang. Ya Allah, sing estri ponakan kula, sing lanang tiang. Lah ya to Mbah, ya suwane pinten Mbah? 78 iki. Lah kok cek dadi nganten Mbah ngundakno ganjaran iki gayane. Ganjaran apa to Mbah umur 78? Lah jere Pak Yai ngono. Sak rakaat tikel 70. Iya ne iya Mbah. Tapi ndelok tuwekem ki lho wis gak memper. Aja kuwatir iki. Kok nak wis bar akad nikah ponakanem ki ape tak jak umroh ya aku ya wadem to. Ya Allah ponakan kula tasik enom ya wayu we. Ya Allah jere ape dijak umroh tak wis nduk nurut pe diumrohno. Lah bar dadi nganten gang seminggu lho sing lanang stroke. Alah aku lho tak tiliki ning rumah sakit ku ape ngumrohno piye? Wong dhek ngletak. Ya Allah ponakan kula niku kula dem-dem wis sabar, kowe wis rabi ping 3 kok leh wong ngene bae. Pertama kae bojom kae pegatan gak dadi nomor 2 kowe rondo oleh wong kuwi jere kowe ape dijak kaji ya stroke. Ki jere ape jak umroh stroke nah. Barbarane lho 4 tahun nunggoni iki mayit dipendem rong kenek. Ngojek ambekan. Tapi dikono apa-apa wis ora iso lho 4 tahun wis Dik.
jenenge mari rahmah ki lho aku ngono. Kena apa to lek nak rahmah? Rahmah iki maknane wong sing welas asih dadi kowe tukang ngrumat wong sedro kae aku. Ya Allah, dik pian akad nikah ganjaran pe umroh. Lah niki lho niate ibadah. Nomor kalih ten diniati ittiba li sunnatir rasul, anut sunah Kanjeng Nabi sing rupa akdun nikah. Alhamdulillah wau terose Pak Yai sampun cocok golek bojo kok sing jenggot. Tapi jek eneng kurang saitik jere Mbah Yai Ali Syafi, jenggot ki Mbak Yafi syarate dawane sak gegeman ngeten lho. Lah kuwi nak ngetok kuwi, lah kuwi jejel gegeman nang sak gegeman ta ora? Wis saleh kok Mbak Yafi, angsal wa halal kok. Kuwi angger gung dawa sak gegeman terus Mbak Yai Ali Syafi kuwi lagi kena dipotong kuwi sing cara anut syariat tenan. Lah kuwi jek wendeg kok. Terus kudu eneng sak tekem. Lah kuwi brengose wis eneng sak tekem, brengose gak eneng, jenggote go eneng sak tekem jajal ditekemi, Mbak. Gak wani. Nganten ngoten niku ndiluk niki anake wakeh Mbak Somben. Amin Allahumma. Diamini Pak Ben mandi. Amin Allahumma. Mbah lo anak makeh tenan lho. Mulane aja dilek ndiluk. Niat ittiba li sunnatir rasul. Sing nomor telu niate napa? Kepengin melok-melok ngekehno umat Muhammad. Sebab Kanjeng Nabi dawuh, tanakahu tanasalu fa inni mubahim bikumul umam yaumal qiyamah. Ayo ndang do rabi, ndang do nikah, ndang gawe keturunan. Sebab aku ning dina kiamat bakal akeh-akehan umat. Dadi Kanjeng Nabi seneng nak umat Muhammad iki jumlahe kuwatah, termasuk sing wangi nganten niki kondang mulai nyicil ya. Saniki dintene napa niki? Rebo. Alhamdulillah sok malam Jumat ya Mas Andri ya. Dikawiti. Ayo Dik nyicil gawe ngekeh-ngekehno umat Muhammad ngono. Lha niki mulane Kanjeng Nabi seneng sok ben umat Muhammad kuwatah. Mula ten kira-kira ki pengen dhe anak pira ten? Urung musyawarah to Pak Yai jere sing wedok kok ditakoki pengen dhe anak pira, gampang kok tengere. Mbak Yafi nuwun sewu jumeneng sediluk ya ngadeg sediluk nurut Pak Yai niate. Ayo ngadeg sediluk. Ngantene lanang gak usah, ngantene wedok tok ngadeg. La haula alhamdulillah. Wis Mas Andri saiki dipegang dipete kuwi anget to adem. Lho lah kok juga. Ngono kuwi jere wong Jawa, nak adem ki gak ndek anak, nak puwanas anake akeh, nak adem biasa anake saithik. Ora ndang mbok demek omang. Pun mboten napa-napa. Setunggal iki lho nggih, ditata niat ibadah, ittiba li sunnatir rasul. Sing nomor telu niate kepengin ngekeh-ngekehno umat Muhammad. Niki dawuh Mbah Yali dhewe ngono kok. Sing nomor kalih lho berarti karek telu mangke ndang nyanyi nggih. Nomor kalih nggih menika titi. Alhamdulillah nak niti cara agama ya papat. Pilen ayune, pilen sugehe, pilen nasabe, sing terakhir pilen agamane. Hadise pun mboten kula waca, daerah Jampet wis akeh dalil. Tapi golek papat nglumpuk niku angel. Tapi kula yakin milih niki pun mboten kleru Mas Andri niki nggih. Sebabe napa? Edek musala. Niki musala to nggih? Nggih wingking. Maratuane kiai nggih niki Pak Abdurrahman nggih. Alhamdulillah ngeten Bu. Nabi Ibrahim niku nate matur dateng Allah. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Boten kula otaki cara pondok boten. Nak diotaki cara pondok mana Rabbana duh pangeran ingsun ini sedune ingsun iku askantu. Khabare bre kudu dipasang. Iku askantu manggonake sapa ingsun min dzurriyyati saking pira-pira anak putu ingsun. Biwadin ana jurang ghairi dzi zar'in sing ora ana tandurane, yakni Mekah. Mekah niku jurang Bu. Iki depen ke jurang ngoten jenengan pun haji sedaya to nggih. Pun muga-muga selamat sedaya amin Allahumma.
kuwi nek didelok kon dhuwur masak jurang tenan ghairi dzar'in ora ana tandurane delok nak daerah Indonesia nggih angger daerah jurang kan ijo-ijo makmur tapi niku mboten enten tandurane seolah-olah napa Nabi Ibrahim matur ya Allah anak putu kula niki ekonomine kirang kuat Gusti tapi jek ana apike inda baitikal muharram ana sandinge Ka'bah alhamdulillah las gak kuat muni lillah nggih niki apike jek pinggir Ka'bah maksudnya napa to umpama niki kurang-kurang saithik gak apa-apa sing penting pinggir musala Bu Pak umpama duwe perawan ayu dilamar sarjana loro sing nakokno cuma siji pinggir pasar karo pinggir langgar mbok pilih ndi Bu kira-kira lha bingung to bingung siji pinggir pasar siji pinggir langgar mbok pilih ndi kewan kaya-kaya genahe mangan no pinggir pasar nah pinggir langgar ki lho sing dipangan apa paling mangan padasan lho ngonyek gambane napa kaya-kaya wong nak ngerti agama iki ra iso mangan aja ngono Bu ampun ngoten monggo neru Nabi Ibrahim mbah piye-piye milih sing pinggir langgar alhamdulillah wis gak kleru Mas awak milih sing pinggir musala cara tata titi oleh niti wis gak kleru muga-muga keluargane dados keluarga ingkang barokah ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma ya rabbal sing nomor 3 lho wis entek to Pak wong 4 wis ayem to ayem nomor 3 napa tatak toto titi tatak ngerti tatak nggih tatak iki kendel wani tur sabar niku lho tatak wonge ya wani ngadepi apa niku tatak kok tatak ngadepi wong mati kok tatak wani kendel mula tak jaluk niki wau Mas Andri nggih ngantene Dani Mas Deni wau pun dilem karo maratuwane senajan sing ngelem wakile nggih gedhe dhuwur gagah ya pancen nang sing medu lah ya sing lanang dhuwur kok sing ndek kula kan ngoten kula iki dhuwur tapi bojo kula wendik dindoe kalah anak kula ibu lho bapak nang apa nak ning pasar lho tase klesreh ngunyek wiyang ngono mene anak kula nggih kula ndok ngono lah ya pas to nduk aku ngono jute ya ora kurang ora ampi ya pas pancen jodone kuwi tapi nak ngenyek ibu lho jere nak ning pasar tase klesreh wingi ngunyek ape muni Bu Endi lho kok gak wani lho ya mbong pangeran nak ngawe ngono nggih jute nggih pas dan iki tatak ngadepi siji ngadepi bojo loro tatak ngadepi keluarga mertua telu tatak ngadepi masyarakat awakmu kudu kendel Allah sampun ngelingaken inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum fahdharuhum saat temene sebagian anak bojo niku ana sing dadi musuh mbok goleki kok ringin rejo sampai tok kene kadang-kadang bojo ki dadi musuhmu mula dawuh Allah teng Al-Qur'an wa min ayatihi an khalaqu lakum min anfusikum azwaja niku jamak Pak nggih lho kok jamak to padahal bojo siji kenapa kok gak zaujah kok azwaja sebabe bojo ketoke siji niku mangke molah maleh mulane awakmu kudu tatak Mas ya bojo ki molah maleh lan akeh nganten anyar walah rasane bojo merasa bedan ya Allah make ditakoki Mas sing lara ndi Mas ki lho tak tukokno obat iki bojo sing rasa bedan kadang-kadang kok bojone rasa mbah dukun Mas sing pegel ndi Mas alah somben yo nang rasa demit bereng lah sampean tegak mulai tek ning gerdu wae lah demit kurung turu kok masyaallah sing wedok tindak demit
bojo iso ngolah, sampeyan iso rasa ustadzah weton pondok ngene iki. Walah sampeyan nek bojo rasa ustadzah iso bingung. Ceramah ae. Ngene lho Mas, ngene lho Mas. Mben nek bojo dalil mben iki jere Pak Yai rasa ustadzah. Mas ya. Wis bar Dik. Wis kurang to piye? Sadaqallahu. Kowe ngono Mas, kok ora wis meneng ae Mbak Yafi nggih. Pun mulane siji kudu tatak ngadepi bojo. Mula tak jaluk Mbak, mbah piye-piye anak wong wedok sik nggih sing kula tuturi, jadilah wanita yang sholihah. Wanita sholihah iki gampang. Wis tau ngaji, kudu lijen to ya. Heeh, dawuh Kanjeng Nabi ning kono kan khairun nisa, api-apike wong wedok kuwi nek diingeti sing lanang nyenengno. Lak ya ngono to. Nak mengaji lho Mbak, wis saiki praktekno Mas Deni, ingeti bojomu nyenengno ta ora? Ayo dipandang Mbak Yafi, 1. Ora ketok wong kaca meripat kok. Kuwi jenenge nglirik Mas, urung ngingeti kuwi. Ayo saling pandang memandang, 1. Lewane santri kok gak patek nurut kiai iki piye to? Biasane santri-santri gak nurut kiai to. Ayo Mbak, saling dipandang ngingeti, 1. Oh dikon Mbah Dukun nurut kon Pak Yela. Mas Dani wis ngingeti ya. Lah ngeten iki Bapak Ibu dawuh Kanjeng Nabi, nek ana wong wedok lanang gelem inget-ingetan, niki rahmate Allah gembruwajab. Niku teng kitab Qurratul Uyun nenten kok. Idza nadzara ar-rajulu ila imra'atihi wa nadzarat ilaihi nadzarallahu bi'ainir rahmah. Manakala ada pasangan suami istri mau saling pandang, memandang dan menyenangkan, disitulah kunci gembrojoke barokah rahmate Gusti. Tapi lagi siji Mas, nak lagi inget-ingetan pengen mundak rahmate ta ora? Pengen, nak pengen ngeten hadise. Wa idza akhadha bi yati imra'atin kataballahu asyra hasanatin wa maha anhu asyra sayiatin. Nek gelem nyekel tangane sing wedok 10 hasanah rahmah diwehna Allah, dosane ilang 10 dosa. Jere pengen mundak kok saiki tangane bojom cekeli kuwi 10 rahmah. Ayo pegang. Nah, nganten kuwi nak cekelan tangan ngapurancang. Roh ngapurancang. Lho cah saiki iki gak roh ngapurancang. Iki bahasa ngapurancang ngene lho Mas. Lho ngene. Tangane wis saiki ndang dikawetno. Lho kok tangan kiwa to? Tengen mbek tengen ngapurancang. Ayo. Piye to akeh wong kok iso rembet-rembetan iki. Kuwi 10 rahmah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nek nyekel bojone ngene iki angel lho, nganten kawak kuwi ora gelem kok. Sudek men wis tuwek rupa-rupa ngono. Nak nganten anyar kuwi ya gelem tur ya gak disin bereng. Roh wong wakih niku ya gelem ae. Nang aku wedi Pak Yai. Pengen mundak ya rahmate. Tak doi sing nomor 3 nak menawa kowe wani. Wa idza qabbala zaujatuhu kataballahu 20 hasanatan wa maha anhu 20 sayiatan. Nek wani ngambung bojone 20 rahmat, dosane 20 entek. Ayo 20 rahmat disaksikan, disyuting Mas ya. Sing nyuting sing nyuting awake lemu inceng-inceng wae kok. Ayo Mas 21. Lah kok mengos sing wedok. Mbak alumni pondok Sunan Derajat lho Mbak, nderek kiai iki barokah, gak nurut kiai kualat. Lho kok sampe gusu lho piye? Lah mari Pak Yai karo gujeng. Ayo 20 rahmat. Angsal Pak Abdurrahman nggih. Oleh wis diwehno. Ayo dan 1. Lah wong sing lanang gelem ndang diduki citok lho piye to? Lah akhirnya yo moh to diduki. Wis pokoke kokon diterusno ning kamar ya. Ayo Dik 20. Pun niki para bapak alhamdulillah ngantene wedok apik guyang-guyu. Lah nganten anyar kok. Jajal sampe nak nganten kawak. Alah. Dinengno modele wong wedok nek ngono ki napa to Bu? Aku ngerti nengno bojo kula senep to. Ki lho kurang apa to ya aku.
duit belanja mengki ya kok 100.000. Nggih, ya kok cek merengut bae. Ya Allah. Lah kowe nak disentak ngono ya senep ta weteng. Kena nang disentaki terus. Lamane aja disentak ya nduk ya. Eling Kanjeng Nabi Isra Mi'raj lho, sing kemrambiang ning neraka wong wedok. Ayo wae ra iso guyu wae saiki. Lah ngono iki kenapa ya Jibril? Wimbiyen wong wedok lara-larae gawene umpah-umpah sing lanang naudzubillah min. Lah ilate lebu sampai 35 meter. Kanjeng Nabi gawok wong wedok ilate terus wimbiyen ning donya lara-larae undat-undat wong lan. Kanjeng Nabi jenjlenteran Jibril nek undat-undat piye ngene Muhammad wong wedok wimbiyen tau muni ngene Mas omah ki omahku sawah ki sawah kebonan kebonan sepeda motor nggon kuwere ning nggawa ayo muni apa ngono wae ya kuwi sing dadi 35 meter ya perkara kuwere ning nggawa. Lha ngono kuwi sing lanang ra iso muni ta Bu. Lah iya ta Bu, muni ngene kok anak kadung 5. Ra biyen-biyen nalika dijejernoke kowe ndang muni kowe rene nggawa. Aja ngono lho Nduk, 35 meter lho. Saiki anak 5 lho aku mbok uneni ngono lho piye. Lah biyen kowe kopok to piye sing lanang kadung muring. Kenapa nek mbok kopok? Lah Pak Yai ki masrahno nak aku iki gak digawani apa-apa mung digawani krambil sak kancet sak pikulane. Paham nggih wong jampet niki? Paham. Krambil sak kancet sak pikulane. Ngono sing wedok lho diuneni ngono iso jawab lho. Lah nek biyen sing tak goleki ya pikulanem, saiki pikulan melur dienggo apa? La ilaha il. Dadi 70 meter Bu nak ngono kuwi. Ate melur-melurno. Lah wong wis kanggo suwe ndek anak 5 ya melur to. Lah nek jek nom niki lah. Mulane nak nganten anyar padha nome ngene iki pandangan hidup. Gitu nggih? Pandangan sekali mandang langsung hidup. Lah nak wis nganten tuwek-tuwek ki dorongan hidup, gek didorong ya ora urip. Nak sing tuwik-tuwik neh kaya Mbah Yai iki ya karek pegangan hidup. Wis dipegang lu kadang jek gak urip. Lah gak katok dah wong to. Lah wis tuwek kok nggih. Nah kados kula ngenten iki ya dorongan hidup, gak ditukono jamu ya ora urip-urip. Ya Allah, mulane aja seneni to Bu. Wis diputu bareng wong lanang mbok seneni ngono ku lho mulane. Iki kudu tatak ngadepi bojo. Loro tatak ngadepi maratuwa. Sabar ya melok maratuwa ya. Aku biyen ya tau melok maratuwa burung taun. Mergawe ning ngene maratuwa lho gak diopahi to carane. Jere wis diopahi anake. Lho anake njaluk wedhak ya aku wis ngono. Lah aku dhuwit ning ngendi? Wong merdina mergawe nang maratuwa gak diopahi. Saking bingung kula terus melok Golkar. Nyelinap. Napa Pak Mas jaman? Kula tak ikut bergabung di Golkar. Iso apa? Kori. Halah ning balen nang nang kampanye Golkar tukang kori. Lagi oleh dhuwit, bojoku lagi mesem. Tenan unen-unene wong tuwek, wong wedok iki mata dhuwit. Ayo, iki ya Fiki ya ragate akeh lho Mas. Mulane ra trimo kok piye-piye wis mergawe to Gong le. Wis ya. Tapi awakmu sing teriman ya Mbak ya. Aja jaluki iki lagi belajar mergawe. Aku dhewe ning ngono. Melok Golkar bojoku lagi seneng oleh dhuwit mesem. Nek wong wedok mata dhuwiten, nak wong lanang mata sapa muni keranjang. Lah ya memper to wong lanang iki mata keranjang. Lah duwe salak ya dienggo ngadahi ya duwe keranjang. Loro tatak ngadepi wong tuwa. Biasane maratuwa ya mbuh piye iso medeni wong tenan kok. Delok to film Indosiar iku lho Bu. Aku nang roh film Indosiar maratuwa ndang jengel-jengel. Lah lho wong maratuwane ngono cah mantune kon sakinah mawaddah warahmah piye sing tuwek ulang-ulang ngene enten to Indosiar iku wis aja didelok Bu film-film ngono kuwi telok film ki lho TV 9 film NU lho didelok selawatan itu Pak Lah ya kuwi wong NU pun sing terakhir tutuk lah tutuk niki tutukon dunya sampai swargane Allah amin Allahumma
sebab Nabi Lut gak sampai swarga karo sing wedok, Firaun yo gak sampai swarga karo sing Dewi Asia, pedhot gara-gara cok iman coke mboten iman. Lah sing dijaluk niki seiman seagama pun cocok, muga-muga rukun guyub sakinah mawat ngantos teng swargane Allah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak niki perlu dongane jenengan. Lah make dongane Mbah Yai ki ambak, lah dongane niki kula sing ngimami kanggo nganten kalih niki dongane Nabi Ibrahim ketika Nabi Ismail garwa. Lagi Pak Abdurrahman jane sing dongani pun apal napa dereng mal ae? Dereng. Rabbi al hadza baladan kula. Nek dereng nggih kula sing imami. Kula nggih monggo diwaos ping 3 ndongakno nganten sagete kados Nabi Ibrahim ndongakno Nabi Ismail gemah ripae Mekah Madinah sing kathah barokahe dongane Nabi. Monggo sareng bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ja'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minat tamarati man amana minhum billahi wal yaumil akhir. Rabbi ja'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minat tamarati man amana minhum billahi wal yaumil akhir. Rabbi ja'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minat tamarati man amana minhum billahi wal yaumil akhir. Amin ya rabbal alamin. Mekaten para bapak ingkang saged kula aturaken mugi wonten kina manfaat, wonten sarusipun pananggen kula matur. Kula nyuwun ngapunten Allah khairi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panuwun ingkang tanpa upami kunjuk panjenenganipun Bapak Kyai Haji Ali Mustafa ingkang sampun paring mauidhah mugi berkahi fitini fitunya wal akhir. Amin ya rabbal alamin. Winantun sagunging panghormatan kunjuk para rawuh menggah ditilaksanati cara ingkang angka 6 nggih punika sekores kunjuk sagunging kinurmatan para pramuladi utawi para sinoman kersa ngayahi jejibahanipun. Nuwun. Di acara sekores saya kembali lagi ke Qasidah Modern Ar-Rahman ya, disilakan.